Apane Wak Kotot? Kok kotot-kotot wah moh aku ngono iki. Iki susu pira iki? 7.000. Iki 5.000, iki 2.000. 7.000. Iya. Duitku mau apa? 10.000. Kok ngono lho lah, ora nutup. Ndak rapet ngono. Hah? Ndak rapet. Lek nutup ndak rapet. Gue bengi ngulekno lho. Panas, hawane panas, sumer. Hah? Sumer. Suwek. Sumer panas. Suwur. Sumuk. Anu ngulekno lho aku. Iya Sumuk sumuk. iki kae iki lho entek. Iya sumuk ngene, sumer. Apa ya?